aku kuwi dadi anake Wang sugih ngono. Ora rekoso banget kaya saiki ajake. Rekoso piye to, Kang? Oh. Aku iki cah ora duwe pikiran sing terdas kaya aku. Aku kok ora dong toh omonganmu kuwi, Kang? Ya mesti bingung nek kaya aku iki. Wong saben dina mek ya ya. Ya ya. nek dikongkon simbok karo bapak dadi bocah kuwi sing maju kaya aku iki lho ora gampang dikongkon simbok la nek upama dadi anake wong sugih piye kang upo nek upama aku dadi anake Pak Camat apa anake Pak Bupati wih mangkat sekolah ape numpak mobil sane akeh Iso bebas jajan sing disenengi. Per mesti wareg. orang ngintir-intir kaya saiki. Wih, penak ya Kang nek dadi anak ewang sugih Ya jelas penak. Arep pengen apa wae mesti keturutan kok. Pengen sate, kari apa. Pengen sambel goreng recek ditumpangi pupu pitik. Karimangan sian penatananne tiwang sugeki. Lawuh yo rameng saknane. Ane-ane iki yo banteng. Ora kaya sa'iki. iki. Lawuh kok banteng wae kuning. Banteng kuning kuwi apa ikang? Nah, Agak agerh ngono kok ndak takon. Nek nah, ora greh yo mik tempe. Nek nah, ora mik duwe lak wale. Nganti jeli je aku. Prarti wis jeleh mangan, Kang. Kok jeleh mangan ki piye to iki? Pengen mangan enak. Lho, denger ora We, hmm, <laughs> Kuncung karo bawok. Nah. bawa rasa kanggo Dik wae Mas. Cak nyai rir gawene mek takon wae kok. Piye kene karo adine iki ya kerengan, bengkerengan to. Kang Kuncung jarene wis jeleh mangan sego Mas. Ya ngono apa, Cong? Tawa uwis sing ora dong. Ta ora pengen mangan enak karo jeleh mangan. Wo kenae kowe pengen mangan enak. Hmm wis jeleh masakane mbokmu ngono apa Nah. 100 buat Mas Gendon. Lah si mbok diajak maju angel banget, C. Masak ki apalan. Jangan bayung turuan nggo gawe lotek. Yuk lawuhe. Mek goreng tempe. Nah, ora tempe ya goreng banteng kunting alias greh. Geh angger digoreng ki ambune nganti tekan sekolahan, Jek, Mas. Piye, Jek? Wah, jian. Seger tenan mbok ni. Mangan karo bubur bayung. lawe tempe garit nganti gobios Nek ora lingi bocah-bocah mesti mbah-imbuh mbahbu iki mau <tuh> <tuh> Laiki mau Mmbaungturaango gawe lotek isih rong unting Njur tak bobor wae Pakne Dasare kambel lemaringi mbok di tumijan isih Njur tak parut tak ngombobor Wi mau? Isuk mau aku belonjo tempe ana warunge Mbak Sri, isih wolu tak tuku kabeh. Njur tak goreng ben kena kanggo lawuh. Iki malah dadi makanan sehat lombok ni. Sayure ana, protein e ana. Buah e methek kates mburi omah. Jan komplit tur apik kanggo kesehatane awak. Nek kuwi dadi wong sugih, mbok menawa mangane ora ming saksae ya Pak Ni. Mangan munu ming kebutuhan. Saanane watun cukup gisine. Janjane aku kuwi pingin masak kaya nggon tipi tve lho Pak Ni. Masak gulai, masak tongseng, sambel goreng krecek dirajangi rempe lo ati. Lan ning opo cukup duwite nek kanggo tuku kaya ngono. Kuwi jenenge nuruti pepenginan. Kamangka, sing jeneng pepenginan nu nek dituruti ora bakal ono nteki. Contone, disik jaman durung duwe pit, pengen numpak pit. Mbahasan wis kuat pit, banjur pengin pit montor. Basan keturutan pit motor banjur pengen numpak mobil bareng bisa tuku mobil banjur pengin sing model anyar wis kuwi terus bae ora bakal ono nentei -e mbok ni anakmu kuncung kae tau omong nek pengin dadi anake wong sugih pengin mangan enak sego iwak Jangan rambak, ora meng dina-dina mangan lawe gereh karo tempe. Sekolah diterke numpar sedan. Coba apa ora mangkelke kaya ngono? Lah kok ora omong karo aku? Awan ini mu nek karo aku tok pakne. Nek karo njenengan ora ora wani to pakne. Coba mengko nek mulih tak tanggapi. ne aku umpama dadi camat utawa bupati ngono urar kasa kaya saiki ya. Rekaos pripun to Pak Dukuh? Kula tingali Pak Dukuh menika gesangipun sekecolo. Dados perangkat dusun. Pelungguhipun nggih kathah. Ibu nggih sadyanten pasar. Lare-lare dereng betahaken rakat. kirang priponto Pak Dukuh? Ya, kula nyawangmu mung nyawang jepone ning nek ngerti jurune wah pusah-pusah remuk ul. Lah njih nyawang menika namung blegeripun Jawi, mboten ngertos sing lebetipun to. Kados Pak Dukuh kalau wau ngendika, nek dadi camat menapa bupati Menikom mesti sekeco kesangipun. Aku tahu Ruh. Pak Camat kaya nek dahar mesti nyeng restoran. ele warung sate kambing muda. Loh, apa Orang mungkin terima tengok nyang warung kucingan kaya aku. Jani Pak Duko nggak sakit dahar sate kambing muda. Menopo ten restoran loh. Wah. Cenah pun e wahis mbangun tawon. opo meneh lagi usung manten. Ake wis manten. akeh sumbangan wul. Wis ora iso opo. Duit sithik dijereng-jereng karep cukup. Lajeng Pak Dukuh pengen dados camat. sapa wae sing pengen dadi camat? Pak Duka Budhe. Wong kok ngono kok arep dadi camat. Kintel menika menapa to Budhe? Kintel kui genah kodhok ketus sing wetenge gedhe kae lho, ul. Oh, sing anger sampar tiang njur mlumah, mboten saged tangi. Menika to ta Budhe. Hei yo to wong kabotan weteng. Budhe menika lho kok sia-sia lho. Kuno togeci karo wong ra duwe. Yopen kaya kudanil timbang kaya kudanil. Sing kados kudanil sinten Pak Dukuh? Kula nggih. Du. Yo pen kaya kudanil. ong sing ngunekke ming camat umpama wae kok ora mandi sampun sampun kok kados lare alit lho sami nyenyekan aku kuwi ngutoro rasa yo ora mrugikke lian kok yo ana sing ora terima, malah ngunekke kintel Ngomong kok kintel kai bentuk e rawang wangun Gih nyuwun pangapunten gih Pak Camat Umpomo. Wiwul, turung si tuh Camat, balah ngundang Camat Umpomo. Tak kandani ya, Jong. Hmm. <guluh> Wong tuwa ngendi wae mesti kepengin ngepenake ke anake. Keporo malah oke ngalai. Hmm. Waton Wae ton anake kecukupan butuhe. Nyadong pangan saben dina, nyandang, lan minterke anak. Hmm. hmm. Kuwi ora gampang lho, Cung. Simbok kae nek duwe duit, -duit abot nggo dodol otak. Sangku njaluk mundak wae ora oleh kok. Anyal tenan simbok kae nek nyekel dhuwit. Kowe iso ngomong kaya ngono kuwi mergo durung tau rekoso dadi wong tuwa. Kang kuncung kuwi ngertine mek njaluk kok, Mas. Isih kurang trima, malah isih njaluk mundak. Hah? Malah dikerubut loro. Ngene lho, Mas. Aku tau usul karo Simbok. Mbok timbang dodol otek awake kesel. Duwite dinggo sangu sekolah bae. Simbok ben penak. Njur mbokmu kok nyambut gawe apa? Buka titipan pit bae nang pasar. Wis ra nganggo modal. Padine akeh banget. Kang kuncungki sia sio sia nek karo Simbok, Mas. Masak si mbok, harap mbuka titi panpit. Apa umum? Nek mbok ini kan dadi tukang parkir. Lati-mbang dada lo, teh, mung sitik. Wo, weh ngerti leh ngati jo. sukses loh, mas. Weh suwani utang motor saka toko kok, pie. Eh, lo tenang leh ngati jo, kaya. Mbala bojo ini, yo, melu kok, mas. Lah mengutang we kok diumuk-umuke. Mmm jarene sukses. Tak kandake Bapak lo, Kang. Aku kuwi wis usul sing apik. Kepengin ngepenake simbok ben ora rekoso saben esuk kudu tangi meropot. Lah kuwi mengko ora sida dadi anake wong sugih, malah dadi anake tukang parkir. Oh, iya ya. Kok malah me tadi anak itu Kang parke pit aku. Kang mongko sing mbok kae nek dadi camat ya genah ora wangun. Apa meneh Bupati. Masa Bu camat kok gelungan mundil muntil ya. Tur meneh, sing mbok kae nek diundang Bu kok ketoke ya ora wangen sih. camat wah ketemu ra ngono Api e kang kuncung rasah mundak sangune wae. Wis rampung malah ora mumet, kan Wis rasah ngoyoworo. Hmm. <coughs> sing baku kuwi ki sekolah sing pinter ora kakehan jajan. Nah, kuwi malah apik ben dadi cah top. Cah top weteng e nglelet. Ya, ora sida no Cah topek kuwi sregep sinau. Seneng preyaten ora gelem ke wong tuane, Kang. Tur ora kakian dolan yo Mas. Kuwi, rungokno omongane adhimu. Mmm, <guk> sing bener ki ya ngono kuwi. Ah, malah dikerubut loro meneh. Aku mek usul apik wae kok halangane pirang-pirang ta -pirang gambangan Dani Paidi timbang bawuk ro Mas Kendan Paidi kae manut banget lho nek karo aku enenge mik yo ora tau protes yen anjaku asli tenan Paidi kae aku kuwi ngandani apik ben kuwi dadi capek sekolae bijine apik hmm, srawunge kanca ya apik Aku pengennya jadi cah sahih. Is, ayo pok, balik wae ya. Ngomong karo mas gendon balah tambah munget lah kok. Bon, pak dukuh. kesang beberayan menika sak madya kemawon mboten sah menggalih muluk-muluk bondo nikmati di ora digowo ajeng kangge menapa to ngoyak kadonyan ora wurung nikmati ming ditinggal leras ngendikane budhe menika paduka mboten sah awrat-awrat anggenipun menggalih Mangkene tindak teran. Endi niku gampil budhe Neng, nek nglampahi niku sing abot. Manungso niku mek diwenangke budi daya ning sing nemtokke sing gawe urip. Mila mboten sah ngoya. Anggeh jenenge Gedang Woh Pakel. Omong gampang, le ngelakon yang ngel. Tupi, tak matur budi. Jenengan kagungan arta sedosa menapa betun. Kulo gadah lima ngatos kelitik, pak duko. Menengah setawul, beripun budi. Sepuluh ewu kulo gadah niklo, nek kersa Satu semon gadah kulo. kula ajeng nyebrak sedasa mawon, ajeng kangge kulaan ibune Wasis. Wah, mboten nonten nek semonten. Wingi bibar kangge mbayar beras dagangan turé Pak Dukoh. Jenengan niku numpuk beras pirang-pirang niku, nggih ajeng nopo? Wong nek mati ya ora digawa mun kok. We Pak dukuh males tau menika? Lha iki jenenge wong urip ta butuh mangan, butuh nyandang, butuh rakat sekolah, nggih kudu ngobahke awak ta Pak dukuh? Kula nggih ngaten niku, Budhe lagi arep budidaya dadi wong sugih. Malah digendong-gendoni. Pak dukuh niku kepengin Pak camat jajan sate Budhe ning anggaranane mepet, njuk ngudho rasa niki wau. Weh mung kepengin Pak camat jajan sate wae kok terus pengin dadi camat. Lah mengko nek urus Pak Bupati dahar gule njur pengin dadi Bupati. Wah, repot iki. Kula niku Ming matur umpamane kula dadi camaat mesti kecukupan ibe pengin apa-apa mesti kelakon la kokana wong serrik Dadi wong niku sing bisangukurr kekuatane ampun gayuh sing boten sak metine Makin ndak malah nge-ngeleng. Jurme sabane turut pasar. Hi Tiang boten genep ta, Budhe? Sing ngomong kuwi lulul. Pancen sing jeneng urip kuwi diarani gampang yo gampang, diarani angel yo angel. Mung kari piye gone nglakoni. Iya jare pakne. Kamongko nek tak rasake urip ana donya iki saya suwe tan soyaebut. Butuhe saya akeh. Anak-anake bakal butuh keragat sing ora sithik. Kamongko pemetune ora saya tambah. Ning malah keporo suda. Mula kudu bisa meper pepenginan. Ora saking marang liyan. Ayo, Kang. Aku kok ngeri-ngeri. Aku arep dolan nyangkepan wae kok. Jare wetenge ngaleh. Kok malah dolan yang kebon? Lah, bapak ana. Kangelan sih nek ana bapak iki. Galuh, wis tak buburke Mbayung. lawe tempe garit. Bapakmu mau nganti tanduk lho, Le. Kang Kuncung, nek jangan Mbayung jeleh, Mbok. Bubur Mbayung campuri tempe bosok karo pete rese. Lawuh tempe garit. isih anget. segani menul-menul barling entas. Kono kek entang Mengko ndak adem ora enak Aku tak turu wae, Mbok. Awakku rada lemes. Kang Kunjung pengen dadi anake wong sugih. Jur sangune diundai. Simbok kon pengeng dodol lotek. Simbok kon buka titipan pit ono pasar, Mbok. Ben badine akeh, ngono kuwi mbak jarane kang kuncong. Yo ngono poli. Iya pak. Nah timbang dodolotek to badine miksidik. Yur, sangoku pas-pasan. Nek buka titipan, pit. Lak, kurapaitan. Neng duitnya akeh. Yur, kenonggo sangu sekolah aku toh pak. Yur, pasarkaih. arep manggone ngendi Kamongko titipan sepedamu numbutuhke papan sing jembar coba pikiren le Oh iya ya Arep buka parkir karo titipan pit ning ora duwe ngkon Wah malah mumet Yuk Simbok kudu nganggo katok dawa Masak tukang parkir kok jarikan Ora ya, Pak. Mula panyawang munu ming bawayangan semu sing sok geseh karo pengangen-angen mule. Kowe pengen mangan enak, ya kudu gelem nglakoni rekasa dhisik, karep ben bisa ngrasake tegese urip kepenak. Kowe kepingin dadi wong pangkat, ya kudu gelem sregep sinau, gelem nglakoni priyatin Aja oh, mung kakian dolan. Pinterno ati lan pikiran dhisik yen arep nggayuh enak lan kepenak. Ora ono jamake wong penak tanpa nglakoni rekasa. Wah. Ning tetep jangan bayung karo tempe garet iki, Wak.